dhewe kok pengaruh sindenku Mas yo. Derek mawon. Oh iya. Malang krik malah kayak ceret. Terus kudu piye aku nih? Ya ora apa-apa. Ya gimana aku nggak ngerti iki gerakane kudu piye? Iki bengi sampean karo aku disepesialkan untuk Yayi Ponorogo. Nah, sak duwene sampean napa sing sampean paringke? Ya, ludurkan ya. Sang duweku? Ya. Paringke. Apa sing diwedke ya? Apike apa? Yo. Duit. Ya lah. Aku njaluk karo Pak Purwo. Sing mbok wene ya lato-lato. Nek upama sinden ki yen wis saranduning badan ki ketok mriyayi terus ngagem konding ni nek ngomong mbok rada halus no ngopo to? Wis halus kae kene nganggo basa Jawa. Kilate apa malih kok ya? Sasukane ngangge basa Jawa ngaturaken gunging panuwun katur Bapak Purwo ingkang sampun nimbali dhateng kula. Iki cara lambeno cara knalpot kaya knalpot Vespa. Kok iso? Jadi nyetring banget lho. Moga ilate bercabang, ora ya? Bapak Purwo. Sing penting kan niate. Iya. Migu-migu panjenengan muga-muga pinaringan panjang yuswa berkah. Muga-muga minggu-minggu. Kalian kalih ibu hastut mugi-mugi tansah langgeng lan kapinaringan kata berkahipun. Kangge temanten kekalih menika nggih naminipun Mbak Luberti Damantika kalian Mas Bobo Sehwinanto, Mas Alfian kalian Mbak Gista. Mudin Sulawesi ngene iki lho, Pak. Tokno ya iki ya ngene iki ya golekane ya angel kok iso. Donga. Iya, donga. Si penting kula ndongake menapa panganten niku ingkang sampun dipun satokaken mboten sakalih Gusti Allah niku mboten saged dipun pisahaken menungso. Tak tambahi 50 ijono lambe kene lho. Kowe dong ra sing tak omongke. Kan Rada penak ngene iki mbok diomongi. Sesuk yen mangkat gawe lambe Jawa Timuran. Ora iso wong kuwi ciri khas kok. Ora apa-apa kok. Dadi lawan kuwi. Elisa niki panjenipun kasipun kados ngeten. Iya, Pak. Heeh. Wong wedok ki nek duwe ciri khas ngene iki pancen apik kanggo omah-omah. Ki ora duwe rasa emosi, Mas. Arep emosi ngerti omongane bojo ngene iki lak malih tertarik meneh. Tertarik piye? Seneng meneh. pancen tertarik karo aku. Iya. Sajatine aku lahir ning donya iki pancen ora sempurna. Kabeh menungso ora sempurna. Tujuane apa? Ben golek sing iso nyempurnakno aku. Sepurane lho rupamu kaya ketel kok, Mas. Lah nek kene lak ya. Kan golek jodoh kaya ngono. Memang ra sempurna golek sing nyempurnakno. Ora masalah. Awakmu sempurna ketemu sempurna. Terus Tapi besok urung mesti ya tukul iki apa sini sempurna. Nah, Apik temu apik ki mesti lek apik. wih, Enak ketemu enak ki mesti lek enak. apa kuwi? Soto enak mbok campur mbako enak. Dadine ya ora enak. Oh ya bener, enak ketemu enak, Mas. Urung mesti lek enak. Hmm. berarti nek sing enak kudu sing ra enak. Iya. Kamu sing ra sempurna karo aku, Iya. dadi awake sempurna. Ade sempurna. Bangunnya aku sama kamu. Iya no. Ning aku nek nyawang rupamu. Syukur ra kowe. Nyawang rupane kudu mutah jare. Pembelaan kowe. Ra apa-apa Tapi enteno. ora apa-apa. Ngalio. Awak dhewe kudu Ngalio. menyempurnakan. Mbok elek tetep tak alem. Aja meneh kok awakmu aku dhewe ngoceh gila kok. Kok mangsamu. Ayo. Iki didadekke Mbok Sarip. Mbok Sarip. Heeh. Sampean londo, Ya. aku Sarip. Ya. Jadi paling tidak membawa tema kepahlawanan. Ya. Wonten ning Surabaya. Yang jelas Pak Purwo meling karo aku pokoknya kudu metu Jawa Timuran terutama Ya, Ludut. ya, nggih pun derek mawon, Pak. Walaupun Ponorogo termasuk ke bawah Mataram ning Jawa Timurannya jangan ditinggal. Oh, iki no, siap. Pun. Jajali iki iso ora omongan cara Jawa Timur iso ora? Rek, ayo rek, piye rek? Rek, ayo rek. Lagu. Neng gundulmu. Iso ya. Nek kowe iki kon. Kon. Piye ya apa? Kon Mas. Wes kon. Kon Mas, kon Pak Dalang. Ya. Kon Bu Sinden. Heeh. Kon. Ya. Ya apa? Ya apa kon? Lah. Ate ndok ndi? Hah?
Ya apa kate ndok ndi iku tetep Toto. cinta sejatimu. Ya Tutuk. apa kon Ate ndi tutuk ndi? Toto ndi? Toto. Ya, tutuk. Toto tasmu dhewe. Toto itu ini. Toto ki teko ndi? Oh. Toto ngendi tekan ngendi ngono lho maksudnya. Sinden kucluk lho. Toto iki teko ndi? Nek nggon Tutuk. tuturan ki nek tutuk daging, tutuk Kayak soto. Ayo. Oh, ya, Coba Mas. Toto. Yo. Tutuk. Wah. Tung. Oh Ora. oh tutuk. Tung tak tok. Woi, Mbok. Ijak. Mbok. Sarep dina iki diuber-uber ambek Walanda, Mbok. Kate ya apa si Mbok tetep ndok ngarepe Sarep. Sarep ora ono ning kene. Hei, saripe kuwi sarep. Sarep ki anakmu. Kok sarep ra nek ning kene pegel-pegel tak sikat hamil. Sarep ki anakmu. Oh ya itu sarepnya. Anakmu. Kok sarep ra nek ning kene iki? Yo nereti yo. Oh, kok sarep ra nek ning kene iki? Sa. Oleh coklat. Kae dapuk sarep, Nah. dadi sarep iki dapuk dadi londo. Oh ini Pas ora iki dadi londo pas ora. Rawangun blas saya londo kaya ngono rawangun yo. Londo jaga selep-selepe bledos. Delok rambute. Lah, aja. Aja. Ya kowe sarep aku mbokne iki to. Ya. Kok sarep ra nek ning kene iki sindenmu piye? Sindane mripate PC. Sarep ki anakmu. Ayo. Yo. Mbok, aja kaget. Sarep sing teko, Mbok. Tuk tuk tuk. Meluh. Mbok, Oh, kantole. Ya bener. Kon bener. Kan jare anakku. Toto genta, kon tali. Oh, kantole. Nah, aja. tiwas aku mak suweng kring. Ayo piye karepmu le? Mbok, Sarep diuber-uber ambek Walanda. Oh, ngendi londone kene tak adepane. Sarep gak iso ngadepi. Amarga Sarep gak duwe doyo. Kate ya apa si Mbok sing ndok mburine Sarep. Si Mbok tak jaluki pitulung, Mbok. Tenangno pikirmu ya le. Simbok kaya ngene ra duwe wedi. Kene kowe ning buriku. Kowe nek lan wedi koral wae ya. Asem iki omongane kok bleset kabeh iki. Tenangno pikirmu. Le. Iya, Mbok. Di londone tak paranane. Iki mau sarunge sapa to iki? Ah, mbune sore mason tok. Kapamu, Dud. Pakde. Kuwi kok dhuwur ngono mudhun. Pade ya. Kasine mason tok. Apa? Mbok, Ya. yen sak mongso-mongso Walanda teko ndok papan kene. Aja kandha Sarep ndok sedang kuli, Mbok. Mlebu kono. Rek. Dandanane kok Bon Marley. Hello. Halo. Kamu jangan cengenge sana. Kan sapa? And gue Mr. Lato-Lato. Mister Lato-Lato Iya. kan golek sapa? And gue di sini mencari di mana sebenarnya Sarip. And kamu siapa? Ha? Oh, Sarip. Yeah. Sarip is not here. Here. Not here. Here not. No. There is no Sarip in my house. What? Londo gak ngerti bahasa Inggris. Goblok londone. Kuwi bahasa Inggris, bahasamu. Lah aku londo cek kok bos. Londo cek. Why? Kenapa? Why? Because in this village there is no No, bukan londo cek. Gak ono sing jenengane Sarip. Di sini ono Onone saripan, ra ono sarip. Bener bener besar. Oh iki londo Cina ya. Sesong Sa- ta zin zao ne zao zao ta. Bahasa Cina ndi? Itu orang sawetan lato-lato ketok. Hei,
Sing Kamu siapa, ha? ora. Siapa kamu? Aku iki lati-lati. Siapa kamu? Lati-lati. Lati-lati. Siapa kamu? Lati-lati. Lati-lati siapa? Iya namaku lati-lati jenengku wah kupinge bodek. Budek. Jenengku lati-lati. My name is lati-lati. Ibunya Sarip kamu? Bukan. Ibunya Sarip kamu? Siapa aku ini masih berawan. Aku kan duwe anak. Masih perawan? Iya. Ya melang. Kon goleki sapa Sarip gak ono ning kene. Kamu saya lihat kamu adalah ibunya Sarip. Ah, kamu menghakimi. Kalau aku kamu- nom koyo ngene kok. Saya tahu Sarip tadi sudah masuk ke dalam rumah sing. And kalau kamu tidak bisa menunjukkan di mana sembunyinya Sarip, Tidak ada di sini. And- Sarip tidak ada di sini. and kamu akan saya perkosa. Jangan, aku tidak mau sama dapuranmu itu jelek. Mr. Lat, Walondo. Kowe kok ora gelek. malah kayak muyuk. Mbok, Yo. Yo, si mbok tak kono. gatek ngadepi Walondo. Cukup Sarip sing ngadepi Walondo. Yo, kowe tak adang-adang kowe pancen membanggakan mbokmu. Adepono londole. Walondo, Apa? sugih kendel bondowani kon wis mlebu ndok omahe Sarip. Mr. Lato-Lato tidak ada takutnya dengan kamu. Kon pengen siramu gumblondong ndok papan gini. Aduh, pono Sarip ndok papan gini. Yen si mboke Sarip cek meger-meger ndok burine Sarip. Kakroco gaman sewu cacai Sarip gak bakal mati ndok papan gini. Belanda pun juga tidak akan takut untuk membunuh kamu. Mbok, jaluk donga pangestu mbok. Tak dongake kene. Mbok timbuli mbok. Ah. Wes, selamat le, selamat. Aja dados saka Sarip ya mbok. Tak pengestoni le. Aku njaluk. Lah. Ono kok aku jaluk. Dudu mukrime wong karo anake ora apa-apa karo anake. Mas perang. Buktekne Sarip apa Walondo sing mati ndok papan. Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang. Ais! Ojo adu-adu ndok mburi Sarip. Sing semangat yo le. Simbok tetep ndok mburi Sarip. Iso. Ya, Ya. gue. Pak Gaci, Yen Sarip mati kalangkan simbok kaping 3 gak bakal mati Wal. tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang. Ais! Ya tuh. Kowe iso le. Semangat le, semangat. Kok Pak Gaci poan? Ojo ngisen-ngisen ke mbokmu. Was! Oh! Ai! Ngapa kuwi? Ngapa? Kuwi ra doyan karo iki ya, Pak. Oh iya. Kuwi ya mbokmu. Ayo ayo. Ojo wedi le. Yo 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 yo. Ojo tenanan ojo. Aku Mr. Lato-Lato. Pedang tuh.
Waspadana Walanda. Hos. Siap. Hos. Siap. Tusa. Oh. Mbok Sarip kena pirang, Pak. Enak sing mati iki. Latu-latu. Terus. Anakku Sarip. Tenang no Sarip ya tak dongake kowe tak lumpati ya. Tak gawe mantra dhewe. Kanto Sarip ngadeg dhewe tak lumpati ngadeg dhewe. Wes siap. Walanda. Modaro we londo. Yen wis Simbahe Sarip melompat kaping 1. Sarip gak bakal mati. Masih hidup, Kang. Tandiro Sarip gak bakal mati kok, Pak. Ais. Mbak Sarip kan Kabur ya, Allah. Kabur ya. Kabur. Aduh. Cip. Kok gampang mati to Sarip. Iki kudu tak tungake meneh. neng langkai rada dhuwur ini. Rono ya. Kanto Sarip ngadeg dhewe talung pati ngadeg dhewe. Oh, wis batu. Batu. Mbok. Ayo. Ijal. Nyapa kok ijo iki? Aku tak dari sana. Awak enak kamu sewengi ping pindho ya. Aku durung blas. Kene. Hei, Sarip, jangan lari kau Sarip. Kamu jangan lari Sarip. Akan aku bunuh. Lando. Tak usah lama-lama langsung bunuh saya. Kamu akan saya bunuh. Silakan. Os. Oh, ah. Aku mati, Mbok. Piye to, Rip? Sido apa ora? Sido mati ora? Entekno kuwi lho. Entekno tong protelon kuwi lho. Sido mati ora? Mbok saya mau ganti dos. Entekno dhewe kok. Mbok saya kae lho kok ganti iki lho. Lah ngopo to wong mboke wis tuwek kok. Nek peteng padha penake. Padha wae. Ampune dipateni. Ya omongane ya ora penak. Lah peteng padha. Omong-omong marah ingin. Awake dhewe ki rung pegatan lho. Dia ora iso pegatan lho. Biyen kan dolanan ning langgar awake dhewe dadi nganten to, cilikane awake dhewe. Iya. Kayak aku rung mbok pegat lho. Eleng ora? Awake dhewe dolanan manten-mantenan ning langgar kae. Iya. Aku rung mbok pegat lho saya ini. Rimbiyen mung dolanan. Ayo kok kleru. Tak cupres yang bocor dong saiki. Ya wis ra sida. Kowe nyapa lungguh wis nembang sisan. Ngene kok iso gandeng. Ki sak gaduh-gaduhe Mas. Heeh. Pancen wayang nu lunak kok. Lunak. Diwe wayang Dileboni apa-apa iso. Heeh. Ora nggih penak apa. Pak Din, bantu Pak Din. Songkoe Pak Din. Ah, Aturno, iya. atur nuwun. Mas Jo karo Mbak Eliza. Ini putra putri dari Pak Purwo. Ya. Adiknya temanten itu kuliah di kedokteran. Wow. Mbak Angel itu Mbak tapi Angel. bisa nabuh gamelan. Oh, cocok. Wow.
Monggo, bisa Pak, bunang. menawi bisa naik Menawi ke bisa atas untuk naik panggung. panggung. Nah, luar biasa. Kalian nanti Unjuk Mas gigi. Alfian kali Mbak Gista. Mbak Angel. Nah, mana ya, Mbak Angel. Nah. You're my baby angel, angel baby angel, Ya apa? angel, Larasnya angel rano. baby. Kowe rasamu nih. Aduh ora. Iku tak tabuh muni to. Itu Mbak Angel itu luar biasa. Ini kuliah di kedokteran. Tepuk tangan untuk Mbak Angel. Wah, jas. Kesini dulu Mbak Angel berbicara dengan Mbak Elisa Bertukar Ornarus. Maria, Mbak. Halo Mbak Angel, kalau boleh tahu masih kuliah apa udah selesai? Saya kuliah wis jenenge. Semester 5 Loh. Semester 5 udah Kuliah di mana? selesai. di Widya Mandala Surabaya. Kedokterannya di kedokteran. bagian apa itu? Bagian apa? Jurusan yang paling spesifik? Kedokteran umum. Oh, kedokteran. Sama. Saya juga umum. Apa? Tapi jurusan toilet. Ya apa bisa? Toilet umum. Oh, jadi kalau kedokteran umum tuh bisa KB bisa, Mbak? Bisa. Oh, bisa. Bisa. Kok bisa belajar karawitan Rasa sejak kaku. kapan? Untuk Dari api, SD. loh. Dari SD yang ngajarin bapak apa sih apa? Bapak atau siapa ngono lho? Oh, gurunya. Masih bisa coba bonang sedikit ya. Bapak bonang atau apa? Coba. Bunang apa-apa? Bonang Boleh. Bunang barung. Iya. Belum Oke. Gendingnya apa, Mbak? Gendingnya apa? Gendingnya. Tembangin apa? Bebas. bebas. Sama awam biyen ya bunang tapi si tata bakal es tung. Bonange loro sik ketut to iso. Saya udah dikenong. Ya, luar biasa lah ini. Ke sana. Bisa? Pelok atau selindro silahkan. Ya, ya. Buka apa wae engko ditamani kanca-kanca. Siap. Aduh. Halo Mas, ini Aduh, Mas. nanti maaf agak. Oke, siap. Luar biasa loh. Kuliah neng kedokteran neng iso nabuh gamelan. Loh. Lah, ini sangat anak biasa. kluthuk ki tenggene akuntansi. Akuntansi. Sakniki kuliah jurusan akuntansi kok. Hah? Malah sakniki kondang dadi maling. Anu napa Mbak? Iya. Pukulnya dipegang dulu Mbak Angel. Ya. Tabuhipun dipegang. Duduknya, dulu. Mbak, duduknya. Wah, lenggae pun kayak yoga, Pak. Pelok. Lagu apa yang pernah dimainkan, Pak Anu, Angel? si kok bagi dua, buka bonang si kok bagi dua. Ya. Muka dimah ya. Pasti nih ya apa ya? Lung. Ya. Silakan buka gending apa, lancaran apa, mungkin ditampani kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Ya. Oke. Nanti wonten Mbak. Mbak Angel. Nah, luar biasa ini. Enek Mbak Elisa Kornarus karo Mbak Cung P Kapur Barus menika. Enek ruse ora apa. Ya. Alhamdulillah, Pak. Monggo Mbak Angel siap. Saya, masih mencari Ya, notasi. dan saya bangga bahwasanya inilah generasi muda yang tetap cinta terhadap budaya. Iya. Betul. Niki Mas Alfian dan Mbak Gista mangki diaturi lho Mas. Oh nggih. Ya. Ya. Ya, iki adik isik isuk nek dadi manten ya kudu ditangkapne wayang Oh, nggih lho. nggih lho, Pak. Harus. Pun samar Pak Purwono pun samar. Niki perumahane sing teng Madiun itu kan juga nanti peresmian penjenengan. Oh ya, oke. Iya, Pak. Ya. Siap Mbak Angel? Baik, Ya. Nah, Coba Mbak, mukadimah dulu Mbak. dua. Ya. Asik. Ladrang. Oh, suwe ora jamu. Suwe ora jam. Boleh. Mbak, Ladrang suwe ora jam. Ya. Prayogi. Suwe ora jamu, suwe ra ketemu, ketemu pisan gawe kelor. suwe ora jamu godhong turi suwe ora ketemu temu pisan manasati
buat Do Angel yang sangat luar biasa. Thank you, luar biasa. Tidak disangka bahwa beliau Mbak Angel yang dia biasanya memeriksa orang, Ya. ini memeriksa Biasanya gamelan. pegangnya stetoskop. Iya, Pak. stetoskop, Megang tabobonang kok ya wangun. Iya, iya. Mbak. Keren banget sih Mbak Wangun, ya. Angel. Ya memang Luar biasa. Lajeng Lajeng temanten berdua. Ya, pinanganten ke Nah, kami. Alfian, Mbak Gista, kalian Mas Alfian. cintaku asa konyang-konyang kader. Kalau kowe ayu sing Enggak, Mas Alfian. Lagi sta? ayo rapat Cintaku sakanyang-kanyang kader. Paribasan durung remewani panjang. montar bensin selikat montar kuda ambil biaya kan Oke. Mbak Gista, saya Oh saya. nggih panjenenganipun nembe istirahat. Oh, ngaten. dan ini bebas untuk berdua Oke, siap. duo. Gawe sing gayeng nggih, Mas. Ah, Siap. Tadi ada request lali janjine Ya, kali lali janji. Jambi. oke, Oke. siap lali janjine. Wah, jajane cungpe karo Mbak Elisa. Nggih, nggih. Ayo dijumbuke Mas. Bangun Mriko. to kaya cembe sinikar. Ah, Kok cempe sini kan. jambe. Ya, Kok cempe. Ya, Aku nek omong, nek ngomong aja kowe ngedeni wong kene. Omongane ndi? Iso kok ngendi-ngendi? Ya, Lah, iya. Jambe kok cempe barang. Lalu janjine ya, Pe? Iya, Nak. Iya. Kana Kowe kudu nglateni wong ngene iki lho. Ya, ya, ya. Nek ngene-ngene iki tunggale akeh. Ya. Karena wong saiki mesti bersaing, mesti bentuke mesti ngene. Nek Ya. ngene iki malah lulu. Wah ya. musisi. Modelnya kayak bokot karo pucuk enek bedane lulus. Lah nek lampune mati padha wae. Oh. Menjur ditawake wae. Kita iki sing ndak terima karo PLN ya kita. Iya, iya. Ayo, Ning aku njaluk di bawani sik pelok. Oh, iya. Asli suarane Mbak Lisa kaya ngopo? Siap, siap, siap. Heeh. Mingkar mingkur ya kena. Ya wis manut Mbak Lisa. jangan sampai kalah ya. Tunjukkan suaramu sayang. Oke. Iya, Bang. Sama saya saja. Aku dulu ya. Oh yes. Mingkar Pak, ngevlog. mingkur renggu karo Kowe basa linggo ngono sawang kok kono disuting kaya dodolan rabuk. Iya ben yo sirik. Rabuk ra apa-apa, sementing rabuk ki nggo nuwuhke rasa tresnamu ning aku Cahayu. Aku jadi malu. biarin aja ya. Iya. Yang penting kita kan tetap berdua, tetap happy. Jangan lupa honeymoon ya sayang. Ya, kamu mau kemana sayang? Aku mau ke Kapadokia. Kita ke Singapura dulu ya. Singapura. Iya, deket, Singapura. nggak apa-apa sih, yang penting ke luar negeri ya. Iya. Aja ning gurang gareng. Ya. Mumpung pabrik tebu tutup, aja ning isor sepur ngono jos wis aja. Gak harmonis. Kita sarapan pagi pakai apa nih? Breakfastnya pakai egg. Pakai- Breakfast ya? sama Nanti tak bikinkin toast. roti bakar. Iya. Langsung kita spaghetti. Iya. Malamnya kita makan hotdog. Mau, kamu tahu kesukaan aku. Iyalah. Mas, ade makan malamnya karo apa, Mas? Makan malam yo awu adem gua anget-anget penak. Apa? Krengsengan iwak kirik jos ya aja. Setan. Ning awak anget. Apa iwak nyambi. Bujas ya, Mas. Akarono. Gen. Sik diumumke kae sing ngasto sikil rada minggir sithik sik. Kau mikir sikile tulung tinggarne sitetek setetek Pak. Saiki. Saetik. Setetek wong nyusu. Oh no. Yen ngapunten anu bapake radi mengganggu perjalanan panjenengan. Nggih. Akarono. Pelan-pelan. Harenang. Karenan marti siwi
Kita pakai spring bed. Iya, yang spring bed yang bisa. Yang nomor 1 ya? Iya. Oke, sekali kita tidur langsung mentul gitu ya. Iya. Oh, yang kayak gitu ya. Iya, iya. Mas kamu kalau ngegame suka ngegame apa sih? Kalau main Aku Mobile Legend. Mobile Legend. Ya nanti Mobile Legend, kamu akan legend di hatiku. Kalau aku suka main lato-lato. Oh, lato-lato ini suka. Ini Kamu jangan main lato-lato ini. Itu bukan lato-lato. Itu latos-latos. Wiki suwi ramelu sama ngeri. alright. Mainin dong buat aku coba. Kalau kamu jangan lato-lato ini. Kenapa? Spesial lato-lato masih saya simpan. Nanti lato-latoku ya. Etek. Terus gak etek mak pok. Itu sirik banget sih. Ya, mereka kan cuma mainannya seperti itu. Iya, Kalau kita kan nggak mau. mainannya kan nggak seperti itu. Kita naik jet coaster aja. Gridnya beda, Ya. gridnya beda. Kita lato-lato Taman aja sih. bermain. 10.000 semua ayam. Ayam ya mas. Karo nyolong tanduran. Kowe ra ganggu wong no nyapa. Bujuk lagi. Padune wong ora duwe game ya. Kamu terhibur kan? Iya. Indah banget. Kamu bisa nggak kayak gitu? Kowe ra sanggonku arek golekne tali. Talimu kaken ruwet. Mas. Gak usah ngomong kayak gitu, mainan itu jelek. Iya. Kamu tak belikan ini aja nanti menguntungkan. Ini, Iya, kalau kamu nggak punya uang tinggal turun mobil lihat. kamu ngecek aku, kamu suruh aku kerja di perempatan. Iyalah. Ini kan Aku gak mau kalah mesra sama mereka. kok kamu pengen mesra. Iya. Ngopo? Aku kan kayak reyok jare. Dulurku sitok iki rada greget nih. Ya kok. Lah kok kon manggul ben koyo reok. Rumah samu ki dadak merak iki. Iki ngono pentulan. Sayang, Kok gitu? Aku kalau diajak kamu marah dong. aku sudah marah. Aku nggak berani marah. Aku rawani karo kuwi ya. Makasih ya. Iya. Ya nget di pangku pak. Kuwi tenan apa ora kuwi? Wah, aku rawat. Ya pangku ya. Dok. Dek ini pas tak pangku embeyenmu kumat nang dirujul ngene. Sinumba sinukerto mreh greterto. Sayang kamu diam ya. Biarlah. Berlalu yang berlalu biar berlalu. Pekertining ilmu Kamu cantik Be. Luan dalam saya. Kamu Sayang, Apa? aku lapar. Eh? Lapar banget. Pegi mau apa ora mampir rest area apa bisnis? Aku tadi belum makan. Ini Tak suapin. Sayang aku udah lapar. kamu tuh ya, mesti ikut-ikutan kamu geding ya. Nah, Kita orang Jawa jangan sampai meninggalkan budaya jauh. Lapar ya kamu? Manut tak? Manut tak ya? Manut ya? enak ya Nduk ya. enak. Ada bakso, Lagi. baksonya Lah dua. weh didulang bakso sayang. Sok pelite.
Lucane geragas yo. Kamu gimana sih? Maaf, gila. Sayang. Komunikasi itu dua arah. Iya. Dua arah piye wong ki matane keder kok iso dua arah. Lalu Cari minum. baksonya belum habis. Kamu bilang dong kalau minta minum. Kasih ya sayang. Aduh, Sayang, aku ya jangan haus. tergesa-gesa Aku toh, ya haus, pelan-pelan sayang. aja. kamu itu mesti Aku hausan. haus. Hausan. Sambritane. Ikan meh. Ya. Kurang saya dek, Dok. Sinupa Sinukarto Mreh Ade, ambil, Ade. Karto Akara Makartine ilmu Kang tumrap ning tanah Jawa agama Agama agemeng aji Ya, menika wonten mangundut Mas Jo Klitik kali Siap, Bodo siap, nggih siap. nyuwun sida asih plus bawa dari Bapak Sunardi Besan. Wah, iki saking Besan. Nah, kok Assalamualaikum, wilujeng dalu Mas Kangko. Nggih, kula pangkatena Lembah Babatan. Nggih. Mawa apa iki? Nggih, kadang saking alumni Semada Ya, Pak. 89. Siap. Rogo badhe nyumbang gending mengki jenengan sing murba wasesa. Nggih, derek. Yo, iki lali janjine sik. Yo. Nah. Combe berdua dengan Elisa Urkarus Alaso. Yuk, garap kayang so, duit jalanas Indonesia. Lemak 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 lemak.
ini ada permintaan dari Besan panjenengane Bapak Yosep Sunardi, so Ibu Maria Yontiana Wuryaningsih. Nah, minta bawa Sidoasih sekalian langgam. Diaturke Mas yo. Siap. Alhamdulillah paring bungah 200.000 matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Monggo diaturke. Ya. Ingkang dipun dawuhi sinten Den? Kalih anu nggih, Mbak Lisa kalih Bu Dwi nggih. Oh siap. Ayo iki. Oh Bu Dwi. Ayo Bu, jumeneng Bu. Nah, Sinden Menteri Keuangan Dwijo Laras Indonesia. Ah sekeca Mas. Menteri. Keca. Bojo sinden nyenengke ya. Nah, iya, manyen ya Sinden iki nyenengke kok. Bojo kula kan nggih nyinden saknipun mboten nyinden. Wo, lha saiki ngopo? Wah, sakniki pun kula kan ngopeni anak. Oh iya. Masalah kula tas kisinan kok riyen nyinden. Lah nyapa? Lah pripun ngeten iki tas gede-gede rumangsane apa ming dingge pajangan? Lah terus Ya dingge nglumpukke panganan niku. bojomu kuwi to? Alah bojoku takon leren mergo kuwi to. Oh. Kok capek iki nyinden tase gedhi ngeten niku. Ngoten niku panganan teko ya nyinden kok. Piye? Iki wae sapa? Mestine ana sing duwe. Ngoten niku. Heeh. Lah kok ladene ngalih lah kok tasih dibuka. Heeh. Man. Eman. Lah kok ngoten niku jajal. Ngoten niku kula susul turu ya nembangi. Nembang piye? Kula wangi nyopoti ngeten iki. Ya nembangi ora buta kae-kae. Buta kumong nyambut gawe. Lah ngeten niku pripun? Oh berarti ora pengen karo aku. Heeh, butuhe nyambut gawe. Gosok lajeng ngetokke motor ya nembang meneh. Entu. Metui lah kok nembang. Nembang piye? Kaya ngopo? Kok tekok kaya ngopo aku? Kula susul. Bosok lampu kula pateni kula jak turu bareng. Ngoten. Nyinden neh. Piye carane? Mung sak meni. Lah kuwi terus njaluk sak pira jajal. Wong enake yo sakmono kuwi terus. Mulane bojo ki aja sinden. Bojo kaya bojo kula. Apa kuwi bojomu? Penyanyi dangdut. Kok iso iki? Lah, penyanyi dangdut kula mulai tanggapan ngeten iki. Dodol-dodol lawang dibuka bojo kula pun nang jero. Langsung nyanyi dangdut, Pak. Piye nyanyi? Cek, buka siti, jos langsung ngoten lho. Ya jos tenan kok iso. Sidase to. Sidoasih dibawani. Bawa nggih, Pak. Heeh, gentenan Mbak Elisa karo Bu Dwi Kurniawati. Iya. Nah, iki wong wedok sing wis tak tengi ping 3 ya iki. Ceng itu apa? Diamili. Oh, Diamili. Kamu ingin. Enggak mau. Belum. Saya mau. Loh, itu masih anu S3 ya? Iya, Elisa? belum mau nikah. S3? Belum. Kamu sudah S3 ya? S3. Waduh, aku S2 pilek bisa denginane. Lah wong kowe iki dadi apa ki artis iklan Sido kumpul kok nganti ra iso. Wah. Ayo. Berarti calon dokter ya, Sa? Ayo. Ya, Calon semoga dokter. dong pengestunipun. Oke. Ya, pirang tahun kasih kira-kira? 1,5 lah, 1,5. muka-muka ya. Wah, Dokter Elisa Urkarus, wah luar biasa. Amin. Oh, kayak yo dokter kok kayak. Ini Ya, Dokter. dokter apa? Dokter ki mbadoke banter dadi aku lek. Mangan. Dadi mangan. Kini diajeng duwi. Pamintaku nimasito Monggo Pak Nardi menika. Coba terus diajeng. Ibu. Jong duduk Dalem. Ayo nembang. Ing sarina sawengine Alah. Blesek. sawengine Gak apa-apa. Aku suka tetepan walaupun suaramu kayak gitu. Aku terima kamu apa adanya. Aku tak rabitan lho.
Kowe iki aja ngono to. Aku lek- Mbok ya mematuhi program BKKBN. Lah iya program BKKBN cukup 1 anak 2 istri kan yang harus kita. Satu istri 2 anak kok iso. Kamu diajeng. Ayo, Elisa. Datang kinggang Iya benar. Nenoing lamun adoh cakete ati Lamun adoh cakete ning ati, kuwi sing darani jauh di mata, dekat di hati. Kuwi apa ya iki? Udel. Jauh di mata, dekat di hati. Ya udah, ya gak. Ya enggak. kok langsung munggahi piye? Enggak, Pak. Seliramu ya Bu Klitik. Wah. Piye Mas? Coba suara penjenengan. Nek kowe muni Bu Klitik pas, lha sing ora pas kae. Lah kok saged Nek kowe jajar karo Bu Dwi, pamane kuwi bojomu. Jengkaripun- Kalih sinten Bu anu Mas Klitik niki? Anun sewu Pak Kangkong. Teng pundi niki wau? Sarimbit kula kalian Bu Klitik. Nggih, saking pundi? Saking wonten dalipun Pak Purwo. Oh, kalian sinten? Bu Klitik. Jak kluthuk. Dalem Mas Kangkong. Teng pundi? Kula saking Parang. Kalian sinten? Kalih bluk kuduk. belum foto Pak Sto meneng penak-penak. bujo gitu Bojoku kula ya. Lah Bu Pak Kritik karo bluk Kritik kita. Lah lek kuduk pare karo bluk kuduk. klutuk belum Iya, weh, yuk ngosek bang ngombe jamu garing ngosek. Kok umek ya? ya udah aku diam kamu yang gerak Ya nggak bisa gerak kalau nggak kamu gerakkan hatiku. oh iya Ayo Bu Dwi. Yen cedak Butuh ya. tansah Saya ginu-ginu. Butuh Rupane saya. ayu, suarane apik, aku seneng. Wah, jan. Ora seneng tilasi wong lah bahaya engko iso. Iya. Ngene Kamu tuh kalau rias tuh seperti Ibu Dwi itu dong. Apa? oh Rias kenapa Ya, sih kamu itu walaupun pendidik kamu tinggi, tapi Iya. dalam dunia panggung itu kamu kalah jam terbangnya sama Bu Dwi. oh jadi aku harus kayak Iya harus kayak Bu Dwi. ini Sesuai. kan flawless Wow, tapi bagus. Tapi cara penampilanmu beda. Bu Dwi ini sudah tahu sinden profesional sesuai dengan apa dari Badan Meteorologi Geofisika. BMKG. Iki lho, antisipasi suasana ngene iki lho. Kadang udan, kadang terang, antisipasi suasana nggih penangkal petir barang niki. Dadi kowe kudu gawe beda kesamaan ludek ya. harus pakai Iya. Iki ora penangkal petir tok lho Kakang. Dalem? Kok nek mripatmu lara, belen. Iya. Obatnya langsung iki. Culeke. Nah, tombo teko motor rusak kuwi. Oh no, ayo. Aja guyu to, kamu cantik. Kok menet-menet kayak nyambi. ini aku tadi asin nah bakso Terus kepiye ya iki? Sita hasih Esa. Bendo. Aja guyu-guyu. rasa ngajari gendong Aku meteng. Pindo mimilan mituno Hayo. Mang Di. Ayo bareng. bareng mimas ana tepi wajib. Pas laras. Terus no ya. Sito asih dipadake nadane Sito asih Nano. Yo, Bu Dwi. Gentenan karo Elisa. aku kang setya satu Ora dadi selo. Yo, yo lau.
termasuk dangdut ninggal katresnan. Ya. Men disusul karo Pinong, Dina, Mayang dan Wiwi. Ya. Mirsani katur Roko Mas Bupati Ponorogo Mas Giri Sancoko. Ya. Laku pas sumbang lagu ya perkara gojek meneh karo Mas Jok Lindik Jok Lutuk disambung kon gara-gara ya Mas. Ngoten Mas. Nggih. Mbok menawa ana sing ngenteni kepruk utawa sabete ngundak dadi kuciwa nek kakean lih guyon. Mangan klepon aja lali sak kambile. Apa Mas? Lakon aja nganti ninggal pakeme. Oke, siap. Mendung mentiung kaya agahe payung, Ger. Ya.
ing dosotyaning sun Gusti welasa dasih kaswase maragi